Strat Rimon Troman. Rimon dan di Bangado. Meniko, campur Arawu Aryo Pratuman. Arawu. Yo kepiye kongsot ibu. Anti sing arane kok prosono lan noroyono sing bakali tati cakre kasbuan. Aku durung bisa nyewanake cerkas nyatane. Kok prosono lan noroyono ramapan ono ing widoro kandang. Ralah. Ayat to jeneng sira ora bisa nyewanake kok prosono lan noroyono. Tegese pasu dewa lan tawongan kangkus Pak Kuncoro ning pandhok bakal tak patene dina iki suku. Moko dhisik. Anange aku duwe lirune. Kang dadi jago bombonganku noralia ya pawongan. Nom-noman kang saka ukir tau. Kang dak kanthi ana ing papan kene ya iki kang aran Broto Seno. Alah. Pawongan nom-noman saka ukir tau. Broto Seno. Ya. Bapak itu terimpar gede duweni calon lagi ngopi wani itu batal pertandingan karo Paman Surat Diwontro sak mesinnya ya wani Broto Seno iki minangka satrio kang gagah pitekso tak gaweane ento mateni sapi wiki iso pitu dipateni langsung jagal iso dadi jagal. Oh kese kaliane jagal sapi ya kawan luring ge ana apa hatta sumbi mak boten didrik sayuta pun militi mriki Jago Anuman Usyoko Angin Tanggo Merekenake Suasono Anggone Adon-adon iki Yentonganku Aboto Ampi Yentong anggo Botoan Banjur Botoane kawujudane opo Opo hai sing dituweni Bondo Bondo Banjur yen to botoane bondo anggonku mapan ana ing Praja Mandura wis jeneng sira pregem banjur aku kepiye bandaku iki kepiye aja etok-etok yen to beran duweni bondo sak suwene pemonce ana ing Mandura mestine kowe isih duweni bondo donya sak ora kamongko duwe ku amung open-open wedhus karo kelinci. Oh nanging yo rada tiba yo pangopo aja ana sithik bondo sing gak regem sing gak simpen. Mas. Mawi to saking pamanggih paduka menika botanipun napa, Mas? Kula pun manut ara Prabu kaya mau. Hanut nggih. Monggo wonten dalu. Ayo melu kudu apa? Mas Pices Raja Brana. Ayo. Mas Pitung lebet. Mas Pitung. Yo. Kae aku sing duwe. Sago, sago. Mas Pitung lebet. Kanggo bapak kae iki. Yo. Ayo pian kemangono. Ayo podo diwiwiti. Ayo, awas kita. Come on.
kanatan adat saben aton aton jago kuwi isih ana jago sing kudu dibanyu yen to kalah. Kesih tegese yen to jago kuwi iki kalah iki kudu dibanyu wae dhisik. Jagomu kudu dibanyu. Banyu wae dhisik mengko dipacutake. Apa yang pancen isih wani. Ratasena. Kepiye? Wani. Oh, kudu dibanyu. Sewani. Wani. Bacotake. Kayak itu berapa ya? Ditambahi, ditambahi. Tambahi. Ditambahi. Diundai. Sak blebek. Wah, orang blebek. Ayo, hitik. Tikel. Nah, tapi no. Diundai, piro ini. Tikel. Iya, mau mas blebekan. Saiki ditambahi apa? Ingon-ingon. Ya, ingon-ingon. Jaran, jaran. Duwemu apa? Jaran kepang ki. Wedian. Jaran kepang. Ronggo. Cata piro, duwemu piro, temenggo. Lo gangsa. Lo sedoso. Limolas. Aku duwe siro lu 15.5 sing siji jek bedal jek cilik. Piye? Makati bang opo nanging sak pekatike. Sak pekatike. Yo, ora apa-apa kae pekatike kulit dan melu kowe. Wah. Kasam kuwi rundake. Ayo, undangen jagomu. Yo, Rata Seno. Ayo. Wani aku sing tawa teni apa aku ketek jamu mati ayo stop sing kalah di banyu sapa? Aku. Nah, ini yo. Paman Suratrimantra kae durung kalah. Kae lagi istirahat. Oh, kudu di banyu. Ewan jaluk jamu es beras kencur. Wah, none Mbak Ita mesti. Ya, ora dadi kaya mau. Entar ono sabar. Man. Surat Trimantra man. Mriki, Prabu. Atos pundi man? Ngandika tasih sakah mboten. Wah, turah anggenipun kula sakah percaya Bratasena. Wah, kalah nggih. Dadosaken ompong ing manah. Iki jagoku silani. Isih wani bacut. Bacut nggih. Iki wis dibanyu. Surat Trimantra di banyu, nah ini pungkasan apa? Iya. Tegese ini pungkasan, botolannya juga diundai. Orang mau diundai. Tak polke. Banjur apa ini? Hormat lu.
Bor manuk. Iya. Manuk. Manuk cacah piro sing diborke? Dian. Dengan niku Kyai Mandura. Onen-onen bor manuk kemawon ora ngerteni piye. Pancen apa aku iki rada lamat-lamat ora pati ngerti. Manggungku Resno. Pengertian apa sih Burmano? Kan Danono. Macuo. Burmano kui iyo. Manu edwe di borgi. Lo. Malah makan itu. Ojo kalisin. Apa sih Burmano? Sopo sing kalah. Kutu masrake sakape. Iya toh. Jago nih kanuman. Paman surat ringonto. Aku satu, rumah sok teman dulu. Yo, yang kau yang mangkono tak sakui. Muka yang kau cakung kalah, minta kau sok teman dulu. Kape kawanen, kau cerita ono yang buat tinggal oleh mantulu. Yang kau yang mangkono, ayo, orang yang dipatok lagi. Kasi. Ini bakal tak utanen ni, Rata Jaya. Kowe lungo. Luwarono. Beban saneng kakangku Yonoro Yono lan kakang Kokrosono. Kowe ngawur. Bapak dhewe mati kabeh. Lungo. Nggak to kene. Bakal tak keluari pemandangan kakangmu. Sandingan kalan jeneng siro lan katang-katangmu patang tak pateni dino iki uga ojo ojo konsa dewa ojo kelawani bebok sing kon marang bocah cacat telu. Yang
topo kepengin dadi panguwasa ning Pandhura tak lirani. Yen kowe kepengin patiku, nyawaku ndak pasrahke marang kowe. Kongso te pasu teu. Pencetel Narendra nanging dina lumpruk tanpa daya malah ngesot oleh pangarepane Kongso Dewa. Rumangsamu aku ora manut endi. Kowe wedi. Salaran bocah telu iki ora liya ya anak-anakmu. Sing mbok singetake oleh Bidara Kancang Pamriye. Ora bisa tak pateni parmono. Ing besok bakal ati milikmu lan kepinginanmu bisa mercaya bangsa dewa ya pemora. Aku njaluk pangapura bangsa dewa. Apa sing ngestati niat ingsun ora bakal tak kendoni malah keporo bakal tak rampesi. Pranyata kowe narisoro Mandura Kobrasana.